Piye Pak De Gareng mang komentari. Bab napa? Niki wau babakan Waranggana sing mempunyai karakter sendiri-sendiri ngoten niku wau. Niki miturut penemu kula, Mas. Nggih. Dunia seni itu bisa dikatakan lumo ning ya iso diarani kejem. Kok saged? Lumone yen wis dadi iki rejeki banyu mili. Leres. Ning kejeme bila tidak bisa menimbulkan karakter pada dirinya, dia tidak akan muncul. Nggih. Leres. Nadyan ayu, nadyan pinter niki yen ora duwe karakter ora bakal muncul ke permukaan. Nggih, leres. Nah, tadi pancen yo seni iki angel kok. Nggih. Saya bab ngene iki kaya awakmu ki statuse apa? Penyanyi apa sinden? Ya penyanyi ya sinden ya iso sembarang kalir. Oh, sembarang. Aku nek kon nyanyi ya nyanyi, dadi penyanyi ngono kae macak penyanyi iso. Nek kon dadi sinden ya macak sinden iso. Nah, saiki tak kowe kepengin dadi sinden kudu ngerti tegese sinden. Nah, ilmu iki. Yo, sinden ki siap menerima perintah atasan dalam hal ini dalang. Nggih. Den kuwi den sawang lan den rungokake suarane. Yen jaman biyen sinden gur dirungokke. Nek yen sinden saiki disawang mula do dandan ayu-ayu. Nah, beda dalang. Nggih. Daki dalam bekerja semuanya badan bekerja pula. Langkahnya selalu diikuti anak buah dalam hal ini yoga lan pesiden. Dalangi nadyan lungguh ning sak awak kujur nyambut gawe kabeh. Bener. Wiwit kene mikir, kene nyawang, kene ngrungokke, kene ngucap. Tangan atine rasane kecekel, tangane obah, sikile sik macal, sik ngempet nguyuh barang lho. Kuwi tenan terjadi. Kuwi ya kerja. Tapi jenengan nate keplet pipis, Pak. Masalah mambengi demi Allah. Aku wit limbukane wis krasa nguyuh. Nah, terus pripun, Pak? Ya tak ampet aku. Carane? Ya tak ampet piye carane? Lha piye? Lah kuwi anggere jingone lek duwe aji dhewe-dhewe duwe apa jeneng ilmu dhewe-dhewe ta kan. Nyuwun karo Gusti Allah, ya Allah kula tasih nyambut damel ngantos enjing nyuwun pangapunten ampun ngantos menika mangke ngantos medal menawi sampun dugi ngriya kali Bukesi ngoten nembe medal ngoten niku. Apane? Aku ora nyandak aku. Tegese rampung wayangan lak yo mulih ning omah to, Nduk. Nggih. Teko omah karo Bukesi to mulih ku, mosok aku mulih karo sapa? Karo Bukesi. Lah teko omah terus aku pipis ngono lho maksudnya. Apa ngenteni ning omah? Kowe mula yen kowe jegur ning dunia ngene kudu ngerti bab dunia kaya ngene iki, dunia wayang kulit. Nggih. Wah, mbak-mbak wayang kulit iki kita tradisional sebetulnya ini modern lho. Alat iki modern lho. Nggih. Loh, iki jenenge apa iki? Alat iki? Gamelan. Gamelan ki basa apa? Basa Jawa. Basa Inggris. Kok iso basa Inggris? Gamelan kuwi basa Inggris. Game ki game, len ki garis. Dadi permainan sing nganggo garis utawa aturan gamelan game len. Waduh. Wah, ngono. Wah, aku ki jane apa ora dosene aku dudu kowe. Ngono? Heeh. Dadi apa-apa ki ana tegese, Nduk. Heeh. Ora waton jenengke. Mula diarani apa ki? Sing nabuh apa ki jenenge? Gender. Lho, sing nabuh kok gender. Lah sampean dudu ngapa? Ora sing nabuh ki jenenge apa? Yoga. Pengrawit. Pengrawit. Ki penabuh gamelan gaweane. Heeh. Ngraki ngracik notasi dadi gending sing kepenak dirungokke. Wiwit bonang nganti gong ki kudu kerja sama. Nah, kuwi. Oh, ki ngelmu tuwa iki. Iya. Ketemune ya ning kene iki. Kok tak catete. Ngono. Ha iya, saka tuane amen tiba ae. Kowe ngerti iki jenenge apa? Dagelan. Ki dagelan ki dasare kudu lucu. Nggih. Gelem sinau nadyan wis payu. Lancar lan urane rezekine ya gumantung sinaune kuwi. Berarti semua orang itu meskipun udah tua cek enom karo sampai tua iki kudu sinau. Tetep
sampai ke liang lahat paribasane ceceplah ngilmu. Oh. Ki ngono ki kaya iki jujur. Ketoke kowe iki najan isih cilik ning lak bawahmu semene wis kaya cah dewasa. Wis duwe pacar kok urung? Urung. Aku ki ayu kaya ngene iki tapi ra duwe pacar lho. Ngene lho, wong lanang ki sing digoleki wong wedok ki telu. Apa? Ayu, Heeh. pinter, gampang diapusi. Lah masalahe aku ki ra gampang dihapusi lho. Makane kowe gelem mau diapusi. Lah nyapa? Ya emoh. Gendang duwe pacar, Emoh, aku mau pacaran sih. terus nikah. Ya ora, pacaran ki 17. Penting ki mikir belajar sih. Oh, apa Mikir apa? lho? Mikir apa? Belajar sih. Oh iya benar. Oh. Itu Belajar Mas ya pelajaran ora patek dong, ning kan ya sinau sing karier. betul, Bukan betul. Biarpun setinggi langit namamu di atas panggung, ning belajar itu penting. Inggih. Lah anu digandhengke sisan, yen kriteriane wong lanang sing apik kanggene wong wedoke piye ra? Lha wong wedok mau wis enek 3. Wong lanang sing apik piye? Tanggung jawab, 1, melindungi, 2. Sing ketelu, gelem rekoso. kepapat. Telu wae aja papat. Yang keempat itu harus jujur. Lah Itu kuwi yang dicari. wong lanang jujur kuwi sing paling abot. Jujur dalam hal apapun, dalam hal sekecil apapun itu harus jujur. Dadi iki keterangane Niken wis memberi kriteria sapa sing gelem ngapeli dheweke. Iki kudu kaya ngono. Heeh, tambah jujur penting. Isih sijingka sing penting banget. Apa, Apa? Pak? Urip. Ana meneh siji neh, wong Apa? lanang kudu wedi karo bojone. Aku ki ambok ning panggung iki kaya singa paribasane ning omah ya kalah karo bojo. Ah iya, padha aku ya ngono kuwi ya. Ngono kuwi. Oh, Ketoke berarti aku nang semua kene takut kemaki. istri. Hah? Semua takut istri. Ora kok takut istri, menghargai, menghormati. Kan sumpahe orang mencintai kan tidak seharus sampai menyakiti istri ngono kuwi. Mergo ngene kan, kanggone wong lanang ya aku ya nun sewu. Yen uripmu pengen mulya donya tekan akhir, ada 2 wanita yang harus dihargai, dihormati dan dibekteni. Siji ibu, loro bojo wedok. Kuwi loro kuwi. Ngono. Sik bojo ki ya wedok. Bojo wedok napa Lah ya bojo bojoku wedok lanang? lho. Bojoku wedok ibu Kesi. Ah ya bojo ngono kuwi Bojo ngono wedok. kuwi. Apa Dan apa juga kuwi ya istri bojo ngono, lanang. Pak. Iya. Ayo. Ngono Ning kuwi. ya ki karo belajar membelajari si Niken wong isih cilik. Niki tesih alit lho Bapak Ibu. Niki tesih udakara umuripun nggih 16,5. 16 tak. Iya, Umur mari- ana tengah. Mari ngene kan anu 17. Oh ya. Heeh, dadi saiki 16,5. Berarti rung duwe KTP. Uga, ngurung foto KTP. Ya ya ning hati-hati ya, Nduk. Nggih, Nyambut Pak gawe Ki. sing hati-hati. Nggih. Irenan iki Bapak Sumarno sak keluarga saking tertipe anggone apa gula mentah keluarga iki dadi uripe sak tiba-tibane kepenak. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Nembang nok, coba kaya apa? Nggih. Sing halus napa Pak? Sing halus sik mau sampe rung tau bawa ket sore lho. Oh. Nggih. Sing diarep-arep Pak De Gareng. Ah. Nah, ayo, Nduk. Nggih. Wis bebas apa? Srekmu apa? Ayo. Bocah iki rada watuk. Ah iya. Aja dipaksa Niku nggih, apa-apa. bawa Dimas Niken Salindri. Hah? Dimas Niken Salindri. Pangkur. Nggih. Oke. Iya. Sandiasmo Oke. ngono apa piye? Heeh. Oh iya Sandiasmo. Iki sing nulis iki bapak. Bapak. Sing nulis bapak nggih ta, Bu? Oh, Terus Bapak Cahyo. sing nembang ki Ibu. Oh, oh. Sing nulis Dimas Niken Salindri Sandiasmo kuwi bapak lho. Bapak Cahyo. Konoan ki nulis. Konoan dengkulmu mlocah kira. Ki dalang Cahyo Kuntadi konoan ora. Iya iya iya. Allah, nang KTP yo tulisane yo konoan. Ayo ora kaya. Dimas Niken Salindri. Ayo Ya, pangkur nih. Sandiasmo. Nggih. Coba kaya apa, Nduk? Nah, kowe sik kelingan aku malah lali pisan. Ayo. Aku iki lagi proses gawe Sandi Asmane Tuti angel ra dadi-dadi. Iya. Ya, Nduk. Dimen Buddha yang rembaka Mas. masih
Nyo saka Ndawa tegese perawan saka Kediri. Kediri. Heeh. Sa? Salawi reng-re nambang beksa waska cakep linambaran jiwa tama Terakhir Dri. driya sumarah mring Gusti. Nyuwun tepuk tangan Bapak Ibu dumateng Niken Salindri. Oh, luar biasa. Apal to Nduk sampean lagune kuwi? Wah niku favorit kula ya, Pak. Lho, Nduk Niken kaya kan gelem. bawa niku kula teng pundi-pundi mau dalange siapapun kula bawa niku. Apa iya? Ora pengen mene royalti ning aku ngono. Ya Allah. Royalti ora kudu dhuwit. Lha napa, tegese. Pak? Lah bapak lek ngono Bapak nyuwun apa to, Pak? Bapakmu ki royal nong. ora. Bapak Cahyo nyuwun apa to, Pak? Hah? Nyuwun apa? Ya ora apa kapan-kapan iki pentaso karo mayangkaran ning nggenku men tangga-tanggaku seneng ngono lho. Oh, siap. Aja larang-larang ya. Pun khusus jenengan gratis, Pak. Engko bintang tamu ya Pak Digareng. Pak, aku gawe sik to. Niku nek campur sari mayangkaran niku mboten nusan damel dagelan niku pun gayeng kok, Pak. Hah? Oh ta. Nggih, estu. Tanpa pelawak wis gaya. Nggih, sudah. Aku nyapu-nyapu ya iso kok. Nyapu Oh, apa? anggere kancane katut entuk rezeki kok. Aku gawekno ku lho. Sadi apa kuwi? Sadi Sadi Guna. Kok Sadi Guna? Sandi Asma. Asma ki lak megeh-megeh. Sadi Asma. Lah wis tuwek kok. Loh, justru sing tuwek iki biasane ditembangke Sadi Asma ngono kuwi dadekke dalange saya kuncara. Oh iya, brimob malian. SK. SK iya. Lanjutnya apa nak Cahayu? Nggih. Apa nggih, Pak? Tibake apa? Anda langsung mawon nggih, Pak? Ana langsung oke, wis seneng aku kuwi. Lagam ki? Nggih. Iya dong. Cocok. Pokoke bangsa lagam tak dukung. Ah iya. Ya tetep joget garenge ora ayo. Yo Ana langsung coba. Yuk. Pangatara ngira Papane
sekali Mas. Yang kedua ref. Ref, Duk, Rahayu. Karyane sapa ta, Nduk iki? Hah? Karyane sinten? Mboten ngertos, Pak. Wah, nggih. Mbak Narto Mbak Sabdo. Narto Sabdo. Wah, elok tenan. Aku yo gumun ya ngatasi bocah iki rung lahir lagu iki wis di gawe ning yo dheweke isih mersudi kepengin iso. Nah iya. Malah zaman saiki sing lagi hit-hit malah tembang-tembang lawas kuwi lho. Lawas. Nggih. Enggak ta nek ada ngono kuwi lagi hit meneh. Iki malah iso dadi sasmita sapa ngerti lek wayangan-wayangan sing model klasik iso hit meneh ngono kuwi. Ah, pancen sing lawas-lawas sing tukul kuwi lawas-lawas anu tambal ban kuwi. Heeh. Kuwi lagu lawas kuwi. Heeh. Mula saiki rumah makan barang sing apa kuwi jenenge sing ber-AC terus sing mewah-mewah malah langka sing payu. Ning yen lesean terus gawe gazebo ngangge omah limasan malah sok akeh pengunjunge kaya ngono kuwi. Heeh, ya murah soalnya. Heeh, ngono kuwi nggih. Nduk iso istirahat sik nduk bar iki. Sangkas ya bar iki ya. Ya, Ora apa ya? Nah, Nggih, nggih. manut, Pak. Selane nong winong ayo nong. Nah, nggih. Winong meneh. Winong iki cah pati lho aku. Hah? Winong iki cah pati. Tulung Agung. Oh, cah pati. Kok iso? Urung tau dolan ning Winong to kowe. Oh, wilayah to? Lah iya. Ponorogo ya ana winong jetis kono. Oh, ana ta? Ana Oh, ya. iya. Nggih. Tahu itu duit kok kono aku. Ayo. Ayo nong, Ayo, menyat Nong. nong, menyat. Ayo. Ayo. Iya. Ayo ngono kuwi. Iya, selamat pagi. Kayak kayak pramugari pesawat selamat pagi. Saya baru bangun, Pak. Tadi baru ketiduran sakser gitu. Ngono kowe jujur, wong kanca-kanca ki rawane jujur kok malah kowe jujur. Enggak apa-apa, saya tuh anaknya jujur, baik hati, tidak sombong, neriman, apa-apa tak terima kayak gitu, Pak. Saya tuh anaknya sangat-sangat Masya Allah, tabarakallah. Ayo, layak gampang kapusan karo wong lanang. Lah, niku lho Pak, astagfirullah. Gimana Gimana ya? jujur yang kapusane ya goblok. Terlalu ini loh Pak, terlalu baik hati, terlalu halus. Ker. Terlalu halus no, dan aku ki jan Halus sih siwir kok piye? Halus. Ya ning ngene.
Ya Iya. ya karakter manusia beda-beda, mungkin itu karaktermu ya muga-muga ora kapusan tenan ya, Nduk. Amin. Nggih. Mula ya ndang nikah. Ampun. Lah kuwi kuliahe ora rampung kok nikah piye? Nggih Wis lho. wis nikah. Derek. Lho kok sampun? Maksudnya jangan. Oh, ya. Bahasa Jawa itu emang ada ini Pak, sampun ini ada dua arti. Kadang bisa diartikan sebagai sudah, bisa juga diartikan sebagai jangan. Ya aku percaya iki. Iki Gitu. sale disiplin ilmune dheweke. Iya, nggih. Mumpung Mbak Wir gendar kan cedak karo awakmu, ninggal katresnan no. Ayo. Ya, aduh. Mesake Mbak Wir diklangeni kuwi yen karo awakmu kuwi. Sik kok jenenge Wir iki lho. Hah? Iki lho Mbak Wir, Mbah Wir. Mbak Wir yo. Danang Sutawijaya. Iya. Niku anu loh Pak Jan, kula niku terharu. Kemarin itu pas saya audisi Sinden Idol itu sama Mbah Wir tuh ditutne sampai Jogja loh Pak. Ditutkan. Iya ditutkan terus digenderi dengan sepenuh hati. Saya tuh terharu loh Pak sampean. Iya, Ya kaya Allah. ngono kuwi le gemati Masya karo Allah. sampean nganti kaya ngono. Iya. Direwangi bapake mayang ora ditabur. Lah ya kepengin memberi semangat kepada generasi-generasi sinden kuwi. Betul Mas. Ngono kuwi sing Iya, apik ya ampun pancen manis ngono kuwi. sih, Masya Allah. Bocah edan ora winongi ora. Oh, mulane korbane akeh. Lah modele ngene iki tak jaga jarak aku. Aku tuh memang terlalu baik hati memuji orang, pancen manis toh ya kan, Mas Danang manis banget loh orangnya. Imoet. Ya nang dibawani nang, apa kaya apa? Nggih. Jaranan dangdut kreasi. Tungtak dada. Ayo. Jaranan kok. Ora kuwi sik bawa kok ya. Oh, bawa. to. Rineng kain baksa Nenonanu. senterewe jaran pegon luas gemas nuju prana Winong Lembang ki Pak sapa langsung maju lho. Oh, Pak Sumarno. Oh, Iya kah? Pak Sumarno, Pak Sumarno nggih. Pak Sumarno Nggih, Pak Kalian Sumarno. Pak anu kami tuwa. langsung maju. Nggih wonten dawuh apa Pak napa anu ajeng yang Kayak arep pipis. Oh. Kula kinten Wah, kok maju lho tenan, kok kok. repot-repot Maju tenan, lho, mriki wes. lho Pak. Ya Wes. ampun kok ngertos nek kula niki kok sajake butuh disengkuyung. Apa? Iki wedokan ngentekke omah ngentekke sawah ya iki. Mboten. Wong arep ngrekam kowe kok. Ayo. Oh nggih. Tresno sik nong, ayo. Pak Sumarno lho iki ngematke lho Pak Sumarno lho. Pinter agawe brangta sinden winong tulung agung Tak kira sinden ganyong. aja nganti ninggal
mbok menawi Pak Sumarno badhe paring dawuh utawi paring kados pundi Pak? dawuh, Kados pundi, Bapak? Napa? Badhe dawuh menapa? Nggih. Aturan pinarak mriki, Bapak. Nggih. Ah, monggo, monggo. Nggih. Nggih, salim dulu ya, Pak. Masya Allah, kok piyayi kok bagus loh, Masya Allah. Jan. Ojo Gede ngecek dhuwur loh, kowe, Jan. cah cilik ngecek wong Mboten, tuwa. mboten, Pak. Saestu jenengan niku bagus lho, pun. Maksudnya pun sepuh kok tesih kelihatan Pak, bagus gitu loh. atos-atos. Pak, atos-atos, Pak niki. Mas Dalang potong. Potong. Honore potong, Mas. Niki to. Lah kok dipotong? Nggih. Oh, Mboten siap. apa, Pak? Nggih. Hati-hati niki kali rayap pun ganas niki. Loh, Ganas, Mas Gareng. kok dipotong kenapa, Pak? Nggih. Wong tukang syukur. Iya, piye, Mas? Jangan Nggih. dipotong. Kula nek- Saya nggak Ngoten, ngapa-ngapain. nggih. Pripun, Pak? Sepindah Mas Dalang, Nggih. matur nuwun sanget dalu niki Mas Dalang CS. Mbak Kesi tesih emut kawula nggih. Nggih. Senajan jane kula meh ndendha Mbak Niken. Lho, sik. Nggih. Nih. Ngeten Mbak Gareng. Kula niku rong bengi rasa turu gara-gara Mbak Niken. Saestu. Manuk jenengan rong bengi kula sesasi perkara mikir iki kok pian malah. Aku ki mah rong sasi perkara mikir utang. Walah. Nggih. Wis gara-gara Mbak Niken ora rasa turu rong bengi tenan. Nggih, dos pundi to, Pak? Nah, ngeten kula critake. Nggih. Mpun dados kalih Mas Cahyo dintene Sabtu malam Minggu. Niki sidane nggih keluarga kula sing saking Tasikmadu mboten sios mriki, Mas. Wong ngaten. Nggih, nek malam Minggu kan libur. Nggih. Niki gandeng malam Setu nggih mboten sios mriki. Jane pomo malam Minggu dulur jenengan sing Tasikmadu saged mriki. Mriki, tapi kula niki malah alhamdulillah. Lah, jane malah sae lho, Pak. Lah ora Dulur jenengan benjing kan mriki, wong kula benjing prei wayangan melih, pripun? Oh ngoten, Kula cocok niki. dukung, kula nggih prei. Iya. Ngeten Mas Dalang. Nggih. Saat niki kan Pak Sumarno. Insyaallah mangke sanes wekdal nggih. Gantos Pak Sarmani. Nggih. Oh, nggih. Oh nggih, Amin. kula dongake ngoten Mas Gareng. Amin. Nggih. Ngeten kula pun lagune napa mawon Mas Dalang sing dereng diayahi Putra Nusantara nggih. Empun. Sampun. Empun wae. Ya pun kula dhisikke. Gugur gunung sampun, Sampun. mari kangen sampun, sinom sampun, lumbung desa sampun. Lah lumbung desa aku ora krungu meng. Ayang-ayang sampun niken wau. Sampun Pak Lumbung Desa sampun. Sampun Nggih. full. Ngoten. Nggih. Caping gunung kersane Pak Sumarno saged nderek caket kalih mbak-mbak sinden niki. Dos pundi Pak Sumarno? Ngoten nggih. Caping gunung. Nggih. Sing dereng sinten Mbak Sinden sing dereng sinten? Kabeh niki dereng nembang niki. Dereng sinten? Nggih. Sing cilik. Ya, Pak. Sing cilik wayune niki sinten niki? Oh, Birgita. SMP kelas Siji. Tunggal. kelas tunggal. Oh nggih. Nggih ini ngentekke guru 5 lho, Oh Pak. nggih. Nggih. SMP sampun mamah pacar. Niki kersane caping gunung sinten mangke sing sinten Mbak? Niki Vino. Ngoten jenengan nggih. Nggih, caping gunung riyen. Nggih. Nggih, dos pundi? Nggih, caping gunung. Nggih. Napa mlih, Pak? Pun mumpung niki sing do melek, mengke sedelok meleh ngantuk lho. Oh nggih pun tapi matur nuwun. Wah, Pak Sumarno ngersakaken napa? Caping gunung napa helm kota? Oh saenten iki. Oh, sak piyayi kaya ngono lho Pak Marno ki piyayi jan nyantai tenan pun to nderek pun sak wontene nggih. Engko caping gunung. Anu bukan ono nong, ayo nong, caping gunung nong. Ayo nggih. Nggih. Yo. Dek jaman perjuangan jorek elingan anak lanang
runtus niki napa? Sampun nurut, Pak. Keringetan. Saya Nggih. sangat nggih, saya sangat 13 menika. tahun wis ora tau nyanyi malah. Masya Allah, tapi Bengi-bengi saya tengah sangat weekend. Pak menika matur nuwun, Niki Pak. dilajengke Setya Tuhu Mas Dela nggih. Nggih. Tak Oh, kula saya- tak ngentekke niki. Oh nggih, Nggih. Pak. Setya Mbak, tuh. sinten? Sing ngasta sinten, Pak? Panjenengan milih ini prasmanan, milih. Nek kersane anu nyuwun tulung mangke Mbak Niken mawon nah sing bintang tamune sing gawe aku ora iso turu rong bengi niku. Oh, Nggih. Nggih. Ora apa-apa, Nduk. Ayo. Nduk. Setya Nggih, tuh. nggih. Nggih. Aku kang setya satuhu. Itu kuwi. Oh, itu ta. Jangan mengubah nada ya, nanti Nah. saya salah loh. Nggih. Nggih. Ya Nduk jumeneng Ada aja dan kaya irama. apa. Pak Marno nyuwun pangapunten mbok menawi kula sak kanca wonten bab ingkang kirang pranani penggalih. Nggih. Ora dadi apa? Ora dadi apa. Nggih, sami-sami Pak, nggih. Aku kang setya satu. Nggih. Nggih. Nggih, Niken Salindri. Nah niku nggih. Aku kang setya satu. Wit-wit nganti saiki. Mbak Narto dudu karepe dhewe. Terpengaruh kedangan yo. Masya lagam yo Ki tetep mau goyang. garapane Mas Nopal. Ah iya, tetep goyang, Dok. Ayo. Ya Nduk. Andika lahir batin kuat nyata banyu Terima kasih banyak Pak. Mugi-mugi Matur sehat nuwun. selamat wilujeng awet leh momong anak putune mugi-mugi mboten kapok lan bensin. Amin, Taun amin. ngajeng nanggap malih nggih Pak. Amin. Lah iso mboten taun ngajeng tapi bulan depan. Amin, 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 amin. Iya. Rabbal alamin. Nggih. Lanjut nggih Pak, Mbak Nuwun. lagune sing jigra nggih Pak. Nggih. Nggih, nggih manut kula nggih Pak, nggih, nggih. Iya. Kok takon-takon dhewe jawab-jawab dhewe. Ya ben. Oh senengane. Wah. Jebule yo iso goyang cah iki. Apa? Niken iso Ya goyang. iso, kene Jajal juara sing- siji yo. Golekno lagu sing goyange nganti keser-keser piye to. Lah awakmu ngopo? Oh, aku nonton. Wow. Alah. Nggih. Apa Nduk kira-kira kuwi? Niki lagune bebas Pak. Monggo, bebas. Niki duet kali sinden-sinden mawon nggih. Oke, silahkan. Nggih. Sing lagune rancak mawon nggih Pak. Boleh. Lagune niki lagu zaman dulu tapi viral kembali. Oke, Oh, rancaan ayo. Ting-tingane sapira Mas?
sakmono. Cilikanku rambutku dicukur kuncang. Kataku saka kareng gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapanku sambel korek sego jagung. Kosokan watu ning kali nyemplung ning kandung. Jaman dhisik durung usum sabun. Andokku ngomong cukup andok sarung. Dolamanku montor cilik saka Lampung. Wis halo wis kotal baris. Kekereke mondangu. Tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunter. Aku digudang sayen gede dadi dokter. Tanggal 15 Padang Jinglang bulane bunter. Bareng wis gede aku disontek kebudokan. Caraka Kosowala iki cerita jaman semono. Katonga Kajayana iki cerita saka wong tuwa. Ikan jamil. Madangkara. Kita kembali ke zaman dulu ya, Pak. Bapak melo nyanyi ya, Pak. Ayo. Yo. Ayo melo nyanyi. Kita bareng-bareng. Cilikanku rambutku dicukur kuncung. Kataku saka karung gandum. Klambiku warisane Mbah Kakung. Sarapan apa, Pak? Harapanku sambel korek sego jagung. Kosokan watu ning kali nyemplung ning kandung. Jaman dhisik durung usum sabun. Andokku ngomong cukup andok sarung. Ayo, Pak. Dolananku montor cilik saka Lampung. Wis halo wis kotal baris. Rasane sae wis. Wis halo wis kotal baris. Kekereke mondangu wis. Yo! Iki
sasenya moko kotongo iki carita saka wong tuwa ana jaraga data erah. Nyapa terakhir nggih. Sing diarani suwuk batrentek ya iki. Suwe to cilik-cilik ilang. Ning iki mau ki garapane iki Madangkara ki urung enek sing tak omongi lho. Oh iya ta? Lek aku ki arep nyanyi lagu iki. dadakan. Iki mau mendadak. Oh, kulit. Tapi grup Madangkara ini selalu Madangkara ready. aja meneh kok lagu dadak, job dadak. Kulino. Apik ya, Pak De. Jam dadak siap, job batal langsung wudu kabeh doan. Sampun apa malih, Pak? Sing bareng-bareng iki lho. Ya, monggo bareng. Bir, Katresnan ayo. sejati ya, Pak. Sejati ya, Bir. Jangan. Ayo Mas, langsung Mas. Titik, ayo. Ada Mbak Birgita, Mbak Winong, Mbak ada Winong, Mbak yo. Kesi. Mbak Kesi. Kowe walat kowe. Hah? Mbak Tuti. Oh, Mbak Tutut. Ayo. Ayo Mbak Mbak Tuti, Winong, Bir. Wah, kuwi langsung. Iki Mbak Anis mboten? Mbak Anis niku sing klasik-klasik. Kersane terhibur. Mbak Anis gen iku tak sawangi wae. Tanggal 15 Sepadang. Wes. Iki wis tanggal piro kok 15? Loh, saiki tanggal pinten, Pak? Hah? Saniki tanggal pinten? Tanggal 14. Loh, sesuk tanggal 15 ki. Oh, iya. Yo. Pas. Tanggal 14 Sepadang jingklang bulane bunder sasar. Pak De sawangen aku ta. Ora aku sing nyawang. Alah. Ana sidene. Ya nek sinden ora Ana aku nyawang aku kadung aku ngomong ngene-ngene. Sik tak gendong lho kowe. Kok senengane iki nyawang sinden padu. Nyapu, kok nyawang sinden iki nyapu. Aku seneng yen ana wong padu malah tak umupi kok. Apa-apa sayang. Kasih tomo. Niki. Ayo Mbak Winong, Mbak Birgita, kalian Mbak Tuti. Sing apal kok. Wis tak bareng ngene menyat ngene. Katresnan sejati. Lek ndak apal, gak usah nyanyi, tak nyanyi ae ya. Ayo. Penting kita kebersamaannya. Sing penting goyang yo. Ayo. Yo ngono lho. Bu Kesi. Kesi. Ket dewingi dereng anu ya, Pak. Napa? Dereng ngerti jogete Bu Kesi. Apal ora apal ngadeg sik kae lho. Sing bedhok lho apal-apal dader. Tak dukung le. Sing beduk notasi pertama. Nyanya. Wes kono. Yo, Oke, kanca-kanca pengrawit oke to pisan? sudah. Oke, ayo oke yo. Oh, apa iso. Oke. Sudah ready. Monggo, purba sejati. Katresnan sejati. Monggo, ya yuk berpacu dalam melodi. Oke. Hey.
Terima kasih anak-anakku semuanya. Nggih. Kompak Mas.